Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama saya Mbah Wojartoyo Nggolan Sawahan Madiun. Dulur-dulur, iki lho, iki nanam uwi utawa mbili ditanam ning nggone polybag. Nah, iki tanduraku iki. Ya ngene iki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15, 15 wit. Iki sudah siap dipanen. Iki wit wis garing, godhonge wis garing. Nah, berarti ini siap dipanen. Dulur-dulur, iki wayahe panen, coba diunduh kaya apa isine, disimak bareng-bareng. Nah, kayak gini ini. Lanjarane putus, dipotong dulu. Jadi ngunduhe gak usah pakai alat sing neko-neko, yes, pakai dengan tangan kosong. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Ya ini bedanya nek uwi iki dibolong, tapi nek mbili ini ndak usah dibolong bawah. Nah, ndak usah dibolong. Dan polybag-e cuma cilik seperti ini. Nah, ini polybag-e kecil. Ya, cukup di tumbuk pelan-pelan. Angel-angele ya disobek. Nah, sobek lebih mudah. Ya, pelan-pelan aja sampai putus, aja sampai tatu. Wah, putus. Ya, dulur-dulur iki bibit sing tak tanam dhisik dadine ngene iki. Nah, ini bibit waktu nanam dulu pakai seperti ini bibite. Saiki wis bosok pisan. Terus ke yang nomor 2, ambil lagi. Guys, dulur ya, iki wis tak mene wae 4 polybag ae. Sing iki diduduk liyo lain hari ya. Nah, coba ditimbang. Ya, ditimbang.
satu sak polybag 1,3 sak kilo telung on. Sangang on. Nah, seperti ini, jadi satu polybag nek pancen iku normal ya bisa 1 kilo, bahkan bisa lebih 1 kilo. Iki hasilnya nanam apa? Kuwi tombili dalam polybag. Konco-konco nek pengen nandur ya, umure 6 bulan. Soal harga podo, hargane per kilo nih 7.000 hitung ewu ya. Sampai di sini ketemu maneh karo aku Mbah Wojartoyo Unggulan Sawahan Kabupaten Madiun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madiun, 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 Madiun.